Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Oh my is. Tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP wis melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono, ketemu raketan sedelo, ning ngimpi yo wis rapopo. Alhamdulillah kabarnya sehat. Nganti tekan saiki kowe nang ngendi aku mbah ra ngerti. Kowe nang kono ya mbah karo sapa, aku ning kene njaga ati ya monggo kowe. Matur banun Om Ais, berkah barokah, sehat panjang umur. Yen ngerti larane koyo ngene, ora bakal biyen tak tinggalke. Hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Ketemu pisan wae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga, apa kudu bertahan? Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Marai ronto-ronto mas. Masya Allah, lagu apa kisah ini dewar ini. Terima kasih sekali lagi Kak Mama Is. Mugi-mugi terhibur. Amin. Mama Is sehat-sehat pokoknya, panjang umur. Nganti tekan saiki kowe nang ngendi aku mbah ra ngerti. Kowe nang kono ya mbah karo sapa, aku neng kene njaga ati ya monggo kowe. Yang ngerti larane koyo ngene, ora bakal biyen tak tinggalke. Hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Hubungan ojo nganti pisah. Yen se ono waktu nggo ketemu, pisan wae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga, apa kudu bertahan? Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Piye kabarmu saiki? Kabarnya. Matur banun sangat Masya Ya Allah. Allah, terima kasih banyak berkah.